jane ayune ayu. Ayu Nini. Pintere. Pinter Nini. Putih. Putih Nini. Angger enek wong lanang rono sing digoleki. Goleki nunuke. Nah iya. Sik. Piye Mas? Kuwi jane nunuke enek apane? Lah, bareng Pakji. mboten ngeten. Bareng kula selikidi, Bu. Selidiki. Oh iya, heeh, selidiki. Tibake nunuke kuwi nek tatone ya, Mas. Sik. Piye Mas teh ditato ngene to? Ditato. Oh, Nggih ditato. teng gulune niki tatone Oh, gambare iya. anu. Gambare kembang. Gambare mboten Kalau nih. jengking. Ula melet ya, Bu. Wong edan aku. Tenan kuwi tak selidiki Oh, tenan jadi lho, Mas. dengan kesimpulan cerita itu, wongi ukurannya ora nggur ayu, putih, cantik, wong Ya. lanang nek sing goleki sing Nggih. ireng barang ya enek ya. Nggih. Ya. Dadi wong wedok ya aja nyawang gur saka baguse tok. Ya. Aja nek wong lanang aja nyawang wong wedok ya saka ayune tok ning dari hati. Besok we longgar ora? Longgar. Tak dolan nggonmu pengen roh nunuk aku. Eh, jenengan kok ngerti nunuk kaget. Ora apa-apa, ireng ori tak doyan. Ya, mengadeg, Cuk. Barang Mas Satya. Ya, Ya, bawa ya, Nak. Injih. Ayo pamerna suaramu. Nah, bawa sih, di griming dengan Mas Satya sak langgam sik ku lagi Mbak Lucy. Wah, jan. Ya. Oh, sik ngerembug nenek. Gegarane wong akrami. Ya, lagi kan cocok to dudu bondo dudu rupa. Nggih, Ya. cocok banget. Yo. Yuk. Gegarane mengagrami. Terus sik niki tak waca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem Den Bagus. Ya, dan Astabrata sukses selalu untuk keberkahan saking Allah taala menawi dipun paringi lagu kagem dulur-dulur FM matur suwun saking kula Bapak Lasiman. Wonten TKP. Ya, ana meneh. Iki uga rawuh saka Surabaya. Sapa Pak Waris Sugiono. Lho ya, lebut ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Ana sing nyuwun meneh gubuk asmara saking Pak Sunardi. Ya, Pak Nardi Sombron. Ya, terus yen hangel lang ko
Laske. Turun ya Bengam. Ya Mbak Lucy. Oh ngono. Sepati ca sing gumyak mecah sepining swasana. Oh ngono. Semangga Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Ya, yuk. Hey. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu. Ya, lama Mas tidak Akbar. jumpa nggih. Iya. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah pangestu berkah panjenengan tansah ginanjar kesehatan keselamatan kebagas warasan panjenengan lagi sehat ugi to Mbak Lucy. Kawah sami-sami antuk pangestu jenengan sak kanca sehat. Alhamdulillah. Atos sakniki. Nggih. Luar biasa anak-anakku saiki kemajuannya luar biasa. Iki mang bocahe meneng saiki yo malah duwe omong. Nggih, kudu ajar omong. Tapi wong kalem lek sekali ngomong ngono medeni iki. Medeni nggih kudu. Tapi ya harus gitu, kita pun kemajuan. Memang yang diharapkan pasar seperti itu. Iya. Nek mbiyen ki aku nom-nom aku ya sak mono ki awake. Luwih cilik nek aku ya aku mau mbiyen cilik aku jenenge ya nunuk ngono ki mau. Mergo aku nang ngendi-ngendi iki wong lanang-lanang aku wedi. Tapi panjenengan nak berangkatnya penyanyi dangdut. Oh iya, aku itu orang dari semua musik bisa. Nggih. Berarti pertama niku kula penyanyi band, slow rock, penyanyi rock. Wah. Terus mari ngaten kula terus napa? Ya napa nderek festival. Apapun saya coba. Jadi kalau masih muda itu jangan takut mencoba. Betul. Jadi omongannya Mbak Sri mau yo enek bener enek salahe. Iya. Kalau kita masih muda, masih bebas untuk mencoba. Dalam arti positif ya. Iya. Contohnya satu, saya penyanyi pop. Saya pengen mencoba nyanyi dangdut. Tapi kan bisa. Nah, penjajakan itu perlu. Sampai teko sepiro to kemampuanku. Jenengan nyanyi dangdut riyen awal-awal nggih awake sak yo pikang ngaten niku. Wah, langsing neh. Terus jarene wakane nganggo rok sakmu. Yo ora le aku ponane santri. Aku walaupun jadi gini, dari muda itu saya punya prinsip seksi itu tidak harus buka-bukaan. Lagi loh, seksi itu tidak harus buka-bukaan. Yang kita jual itu kualitas. Jika elegan tapi nyanyinya becek, itu tuh udah seksi. Kalau saya pakaiannya press body nggih. Wetengku sik nglompet le. Joget ndangdung ngono iki anek metu mercone udelku. Bicara. Tenan. Masamu kuwi, biyen aku cuwilik ngono kuwi pas jenengku biyen sik nunuk kuwi. Pas aku terus wedi aku. Anu nunuke Brahman ngoten nggih. Urung Brahman. Urung Brahman sik tempe nggih. Apa? Lah sik nama. Oh iya. Nggih to, nunuke cempe. Si nunuk ngono ki. Aku biyen yo rada ireng le. Oh, ngoten. Tapi saiki wis putih kok le. Berarti ini lagi. Mari mboso aku nunuk keirengan to, malih tak jenenge Lucy Brahman malih putih aku. Terus kegedean iki. Moi ngendikane Bapak Nom Surata iki Kak Asma Kinarya Japa, makanya hati-hati lek gawe jeneng ngoten to. Lah iki gak ngerti niki nami niki diparingi Bapak Dalang. Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo menika. Ponorogo? Dalang sepuh tapi sabete luar biasa. Nggih. Engko lek sowan Ponorogo tak terne sowan rono. Nah, Tasik Sugeng nggih. Tasik. Ki Yatno Gondo Carita. Nah, terus diikrarne kalih Bapak Anom Surata dadi Lucy Brahman Band supaya besok payune larang. Ngono kaya regane sapi. Lah, sapi ki hewan yang multifungsi.
Lah aja nek daginge jelas larang. Tetelan sikil yo larang. Kulit nggo wayang kena. Kulit nggih larang pas sampai ilere ku lho. Iler sapi ki saiki nang ibuku nggih masker. Letonge sekali cerat ngono iki iso membah. Eru pas mangan. Lho Dadi, itu ilmu. Tanpa letong brambang ora iso megung-megung le. Eru. Aku karo lek kowe madang. Lho, ora apa-apa. Masuk letong kuwi ya termasuk anugerah bagi bos brambang kaya Mas Heru. Piye to hajine? Ngono aku yo gumun to kaya niki randang rabi ki arep tinggi apa jajale. Yo, kanca-kanca santai kok. Nek kon nggih rubung sumut piye? Malah wis dirubung jere. Niki sowan menten Pak Sutaji, Mbak Lucy. Bapak Sutaji, matur sembah nuwun gara-gara Bapak Sutaji kita dapat rezeki sowan ke daleme beliau. Dulu sing aku duet karo Pak Mudin kan itu ya? Ya, betul itu. Kayak iki mang Mbah Mudin ya rawuh. Lah, Wah, salah. wah, Pacarku. ketemu nah. Ngono. Bu Mudin mau nderek apa ora? Alah wis tak SMS Bu Mudin bobok sore aku. Iya. Wis aku ngono. Aku wis pengko mari Mbah Mudin encok plek nurmati kadas kurang mari kok musuh karo aku wis ngono. Wah, ya iki lho krana Ketemu neh nggih. Wingi bersih desa ketemu saiki ketemu Mudin neh. Matur sembah nuwun niki krana kanca-kanca perangkat desa. Pundi? Sobron. Ngiter tronton diwehi parikan. Ya. Iki karo ngenteni kanca. Dadi ngene nyun sewu. Ini ada panjenengan sing pengen banget nyumbang rene. Daleme pundi le? Trenggalek kono. Lah iki mau MC nek tulung ngenten ana Mas Akbar aku arep nderek rono ngono. Oh ngaten. Mungkin sun sini karo ngenteni ya. Enek parikan iki. Apa niku? Anu, sik. Endi? Numpak tronton. Numpak tronton. Turu. Sik to, numpak tronton karo guyang-guyu. Napa niku? Warga tronton aku cinta kamu. Warga Sobron to? Warga Kok warga tronton? Sik to, aku malah salah tingkah dingene Mbah Mudin. Mudin niku pancen membawa kewibawaan. Tapi kalau yang lain-lain itu Mudin yang lain tuh membawa bau-bau yang seperti napa minyak-minyak medeni ngoten. Nyong tapi Mbah Mudin niku mboten. Auranya luar biasa, pior ngoten. Aurane nremumuh. Niku mayit mawon diparfumi Gatsby. Silau. Kali Masuk apa ya gelem mayit di parfumi Gatsby. Numpak tronton. Kecemplung sumur. Apa kuwi? Warga Sombron panjang umur. Amin. Numpak tronton. Neng burine. Ora salah. Numpak tronton teko kene. Warga Sombron mugi kathah rezekine. Amin. Sik siji kas nggih pacarku. Ya, mbok ya. Lho Mudin ya. Apa le parikane Mbah Mudin apa le? Lho katano. Apa? Upamane, nggo Pak Mudin to? Iya. Nah, saya tak golekke. Ya mikir, marah iki marah wis angen-angen nunuk mau. Dadi bener. Apa? Sekolah izin. Iya. Sekolah izin mergo lara. Sekolah izin mergo lara. Parikan lho iki, sekolah izin mergo lara. Muga Pak Mudin panjang. Wah, langsung ngene. Iya. Nyumet lilen. Karo guyang-guyu. Terus Mbah Mudin, I love you. Ya. Aku wis nang kene lek wis ora. Abang Mudin aku wis tenan. Maune aku wis boyokku keju malih ora keju. Iya. Tenan. Udah Pak Mudin ya. Pak Mudin niki didoakan napa Mbak Lucy? Mantene sapa le? Mbak Fitri Wahyuni dan Mas bersama Ade Yudhistira. Mas Adi Yudhistira. Mantene sampun sare. Oh sampun. Nggih, masalah ya ning trah wayahe bal-balan kok le ya. Ya. Kayange perang kok perang dhewe. Ngomongi to le, sing dituturi iki kan kudune manten tuwa-tuwa. Lek manten anyar ki bangga sembarang indah. Serba romantis. Alah tenan bar pokoke lek wis malam temanten anyar ibu. Tenan, tidak bisa dilukiskan dengan kata-kata. Pantau kowe dicokot tikus menak.
Weh, ibaratnya mantane wedok ceguken kenapa tuh sayang, kenapa tuh sayang. Ini mantan anyar nggih. Lho kesan duh lala. Sayang alon-alon toyang ngono terus mari ngono masuk angin to. Mas. Masuk angin Mas. Gini. Endi sing lara Dik, endi sing lara Dik. Kaya nom-nomane Mbah Mudin. Nggih, Pak Mudin ngaten bojone mrien nggih. Aduh Mas, masuk angin. Kene tak keroki nggo pacul. Saiki ngono. Iya. Mas manten, Mbak manten selamat menempuh hidup baru semoga berbahagia. Amin. Dadi yo sampai kakek ninen-ninen. Iya. Wong dadi manten itu menyatukan sifat yang berbeda. Kudu manunggal dadi siji. Nggih. Sing sitok dadi geni, sitok kudu dadi banyu. Banyu. Wong wedok kudu sregep lumah, wong lanang kudu sregep murep. Tengere apa le? Kuwi ora artine ora elek. Artine napa, Mbak? Lek wong kakung kudu sregep murep tegese. Nah, kudu murepne tangan tegese wong lanang kudu bisa menjadi laki-laki yang bertanggung jawab iso menafkahi istrinya. Itu satu kuncinya. Mbok elek rupane kaya kethek wong lanang kuwi kudu golek nafkah ki wong wedok. Ya ta? Nafkah lahir dan batin. Iya lahir dan batin sembarang lahir anu batin tok ya nyonyor. Nyonyor. Iya, lahir tok ya ora imbang. Ora imbang. Bojomu mlirik kono kene. Nggih. Terus wong wong wedok kudu sregep lumah. Dadi sepira kayane wong lanang kudu mbok tampa. Wong wadon kuwi kudu duwe bisa dadi daringan sing buntet. Daringane sing apik le. Dadi memanage ekonomi ya. Iya dong, memanage ekonomi. Iya, wong wedok rate ayu ritak lek pinter memanage ekonomi ndang sugih kuwi le. Iya, amin. Jadi lek rabi yo aja nggur gene wong ayu tok ya bener, memang enek benere. Bener. Yo, tapi lek elek-elek nemen awakmu yo ora selasi. Nggih, mboten. Ya arep niliki sing anu niku lho, sing diedani wong lanang-lanang. Nunuk niku wau. Jane pinter. Kaya ngapa? Lah iya, matur sembah nuwun masyaallah iki Mas Akbar sing rawuh luar biasa. Wah, tumplek. Sampai riko, sing paling belakang niku mirsani ngadep teng layar malahan. Nggih. Wilujeng dalu mugi-mugi sedaya tansah diparingi panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Terus kanca-kanca yang selalu setia memantau live streaming Astabrata. Ya. Sampai iki mangkon wenehi salam dulurmu wedok nembe sakit. Nah, Mbak Rini Solo dari mugi-mugi. Oh iya, ini anak-anak yang ada di sosmed mengucapkan selamat ulang tahun. Iya. Ulang tahun toh? Ulang tahun dong. Masya Allah, ya Allah le, tak ambek sik. Selamat ulang tahun ya le. Kene cium. Ora apa-apa cium aku ki. Kok Pak Mudin ben melek kene. Selamat ulang tahun. Nggih. Niki kan senior kula anggap ibu dulu. Iki ibu anak, yo ibu, jadi Mbak yo Mbak. Anak saya yang pertama itu seperti Mas Akbar, jadi usianya sama. Sama. Selamat ulang tahun Den Akbar, semoga panjang umur, sukses selalu ya le. Amin. Cium dulu. Hadiah nyusul. Ya. Wes semakin sukses, semakin muncoro, dan mengejar karir dulu, baru golek jodoh. Ya siap. Sampai berapa tuh usianya? 25. Allah masih 25. Kak apa wong lanang iki 30 patut. Sing penting duwe dhuwit. Wis to, wong lanang sing penting duwe dhuwit arep milih wong ayu kelek duding. Ya ora? Astagfirullah. Iki kan mana ya? Ya ta Mas Mudin? Astagfirullah ya. Pak Mudin. Wilujeng dalu. Bapak Ibu tuan rumah wilujeng dalu. Ngersakaken menapa? Nggih. Cie. Pak Mudin aja njaluk lagu siksa kubur lho. Bahaya kok. Niki Pak niki nyuwun sewu niki enten Pak Mundutan. Bapak iki sampean disusul iki Mbak sapa? Iki mamae Mbak Reva saka Mojokerto nusul jenengan iki. Wah, jangan lupa sepeda motor. Nggih, 2 jam. Saking mriki ngersakane Pak Mudin duet kalih Mbak Lucy. Pareng Bapak Ibu? Pareng. Kaya ngono kuwi nyun pangapunten. Wis tak percaya. Wis tak SMS Bu Mudin ki ora lek nesu. Monggo Pak Mudin nyuwun berkahipun Pak Mudin. Monggo Pak. Monggo. Ya.
Lele diberkahi Pak Mudin luar biasa. Sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu Pak Mudin. Ugi sugeng dalu Mbak Lucy Brahman. Sugeng pinanggih malih kalih tiyang sing koyok kula ngeten iki. Wah, merendah itu meroket. Tidak berani menatap gue ini. Wilujeng dalu Mbah Mudin. Sami-sami. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Namung sekedik niki. Loh, wonten napa nembe dawah to? Nggih ikut memperingati HUT TNI ke-80. Oh, nderek anu jotosan. Terjun. Terjun. Loh, terjun Nggih. payung. Terjun bebas. Oh, Masya Allah. Nggih, nggih. Terjun Dari bebas. mana Pak Mudin? Dari mana? Dari mana ke mana? Terjun bebas ke saking musola. Masya Allah. Oh, ngene lho le tamu ya biyen cilikane Mbah Mudin kan aku sing jadel Mbah Mudin sing anu le apa kuwi jeneng ganongan. Dadi kan latihan koprol. Kurang ajar wong tuwa. Oh, ngaten nggih Masya Allah. Kalau napa Mbah Mudin? Kalau Jumat Legi. Ya, Ini kalau ukurannya nek Mudin tekone kalau apa mesti sak pasarane. Iya. Jumat lagi. Komplit le. Komplit Mudin. Sering Nek sinten Pak Jaka marinir niku terjun payung gagal sehingga gugur. Nek kula terjun bebas. nggih. Tapi alhamdulillah mboten gugur. Ganggur saka masjid. Pun Google niku merupakan berkah Mbah Mudin tadi Nggih. kedah disyukuri Nggih, gitu. nggih, syukur. Nggih niku lho latihan tapi napa mengke lek dibalani ping 3 meneh malah luwes sok mboten napa. Kok musibah kok luwes. Lho jarane latihan koprol. Nyuwun pangapunten niki Mbah Mudin kersakaken menapa niki pamurutanipun Nggih. para warga ingkang sangat cinta kalih Sing panjenengan. kira-kira kanca-kanca saged nabi. Nah, sing kira-kira napa langgam, Nggih napa sementara sumi mawon. Duh apa kuwi? Sumi. cumi ki sing ireng dipangan enak kali le. Oh. Itu apa iki? Ini kok seiling Nggih Musik tadi sumi tangga kula. cumi pancen ayu Nggih niku. Oh. kambang desa saka apa naraga Kanca-kanca pripun? cumi pancen ayu asik aku ndek bojone iki jibek to le Kaya jibek lho. lagi niki sing wedok prei kudu agresif terus Nggih niki pancen anu elegan. yang ngene iki lho ibaratnya besok Mas Sabar iki kan menengan wong e dadi lek sepuh paling besok ku ya meneng Nggih ning yo ora terjun payung lah. sepinten adane Heeh. Iki pripun kanca-kanca ayo ngarepe. Ya, semono, Mas. Sumi nggih, sumi nggih. sumi pancen ayu ya semono ya Iya. apa kira nginggil sepinten Mbah Mudin coba ambil nadarin Sumi pancen ayu. niku mboten kendaan mengke kula dadi suarane banci Tapi mboten banci to jenengan. lah alah Ngene iki jane yo mancing kok niku, Mbak. abar Lek napa? kok ora percaya lek aku wedok iki piye Kok macake wis jam 3 sore lho Pak Mudin. Oh nggih. Nggih. tapi trah bener lho le aku ki lek tanggapan karo manuharane sing diarani banci iki malah aku dhisik jan pegel aku untung ora kumpul manuhara Ya ya. jan yo Pripun? Kanca-kanca wis monggo garepe pripun? Heeh. Heeh. mboten anu langgam remenane tak nggih dangdut nggih Kok lu lawas-lawas. Sumi mawon. sumi campur sing langgam mboten ten sing kersa napa sira dihalus ngoten Nggih sementara saged niku. oh sementara pokoke lelaki setia ngene iki lho bar Riaki. pokoke wis Ya. sumi wis arep diwene nunuk karo ninik kemayus panggawan Bangga lho. sumi-sumi. Lah nunuke Pak Dalang ngoten. Nggih Wes heeh. Pripun, Cok? Pripun? Heeh. Cieling, Pak. Heeh. Pripun, Mas? Masih inget apa ndak teman-teman Kanca-kanca sumi-sumi. oh nggih masih inget wah astabrata is renek sing lepeh iya ora apa-apa Ya, wis sak wujud-wujude ora apa-apa. Saujud-ujude ancen iki pun luwak lawas. Zaman Mbah Buyut dhewe kok Mbah Mudin iki senengane golekane lagune Mbah Buyut. Nah iya. Ira-ira sing nabuh iki anak abik. Tapi mboten napa-napa, kersane marang penggali nggih Mbah Mudin nggih. Lah wenane rada teles. Oh iya rada. Saweni sani radane garing. Alah nggih, lenggah kula teles. Oh iya. Ha iya. Iya, monggo. Lagi obah nih Mbak Mudin. Nah, sakit mboten sungune. Kersane lemes kagem olahraga. Kiri, kanan,
pancen ayu yen kowe guyu jenenge atiku Asik. lambene Sigar jambe. yen tak sawang Apa aku naksir kowe Alah masa. apa kowe wis ana sing Alah dereng Pak Mudir, dereng kaping kalih. wis ana rong minggu Ana rong minggu. kasimpen ana jero dodo Yo, sumi-sumi pancen ayu pancen ayu. kembang iso asli wono Ponorogo. Yo, sumi-sumi pancen ayu pancen ayu. aku tresno siramu Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancen tresno cepet lamar marang wong tuaku weh disawar asik. Oke. Boleh goyang Mbak Botin. Asik. Yo. Dibuat goyang kanan kiri. Biar nggak kaku kakinya. Ya. Hai. aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe Dereng Mas Mudir. wis ana rong minggu Ana rong minggu. kan ana Asik. jero dodo sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. iso asli wono kiri Ponorogo. sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. mati aku tresno siramu sumi-sumi pancen ayu kembang tresno asli wono kiri sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. sumpah sikilku ketiban palu Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancen tresno cepet lamar pancen ayu kembang desa asli wono kiri Asik, wes terus. Sumi-sumi. pancen Pancen ayu tenan, Dik. Apa aku tresno sliramu. Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancen tresno cepet lamar
tasik lajang jenengan? Jenengan apa tasik lajang? Lah mbok sobar wani teko. Mau ditakoni nyentuk ae. Saking Ponorogo, Pak, saking Ponorogo, Pak, saking Ponorogo. Uang kan saking Wonogiri. Ponorogo, Pak, Wonogiri. Lagune kok. Piyayi itu kalau setia seperti ini. Kados Pak Mudi. Heeh, dienggok ning ngendi wis panggah ndak Wonogiri wis panggah Wonogiri. Pancen kula tiyang lugu. Wah. Lugu niki. Perso lugu. Napa lucu tur guwilan. Niku artine nggih, mboten, mboten. Kadang sak alus, kadang sak glugu. Oh. Niki sing dawuh Mbah Wa Klambi Suwargi. Lugu, kadang sak alu, kadang sak glugu. Nggih. Mboten tanglet jenengan napane niku ngoten mboten. Napane niku Pak Mudi? Awake. Oh, awake. Nek poso niku cilik dadi sak alu, nek wis bodho dadi sak glugu. Amin. Amin. Pak Ji nggih sak glugu. Ayo, niki mboten tambah malih, sampun. Ampun nggih. Dan bagi masyarakat waleh. Nggih, Nggih, matur sembah nuwun Mbah Mudin sampun kersa berkahi. Waleh kalih kula. Nggih, Atos-atos lho masyaallah. Pak Mudi. Diderekne Mas, diderekne Mas. Bon deng ya. Luar Luar biasa. Dendak detak, dendak, dendak detak. Ampun terjun payung meneh Pak Mudi. Alon-alon mawon. Nggih. Nah, sukune riyen. Nah. Ya mesti lho, Mbak. Ngono. Ya. Anu sik. Nggih, monggo-monggo. Mbak Lucy kalih anu nggih, kalih Mbak Denko. Mbak Denko. Sak anu postur tubuh sama. Wah, saiki dhek langsing saiki. Nggih, ngejim. Ya. Ngejim. Satu sing ngejim terus. Ayo sepati to. Ayo. Oh, hey. Nah, iki sing tampil putra daerah Asli Kota Angin. Nah, masternya sinden Nganjuk, Betul. seniornya sinden Nganjuk. Ampun wek aku. Loh, apa yang dinamakan senior itu tidak harus tua. Senior dalam arti senior pengalamannya, sekolahnya dan prestasinya Mas Akbar. Dan pengalamannya tentu juga. Loh, beliau ini dari sono sampai toko luar negeri pelosok ngendi tahu. Nggih. Gitu. Pernah pentas di mana, Dok? Teng luar negeri. Yo, ngendi wae? Teng London. Ah, ke London. Terus nanti iki ora bocah iki anu golek bom Dok ning kono. Tapi Astabrata juga Iya, kelasnya luar negeri kok. Iya. Luar negeri. Iki ada yang izin ke Malaysia berang Alhamdulillah tanggapan le. KKN. Waduh nih KKN nih. Tapi hebat-hebat loh iki. Iki tambah nom-nom muda-muda London Sih. terus ning ndi gitu ya. Kedutaan luar biasa niki perlu dicontoh. Nggih, leres. Kita tidak harus mengandalkan ayu tok ora. Betul. Iya ya. Yang Iya, penting leres. kualitas, skill. Nah, dadi ono ke sing iso adik-adik itu ben iso nyonto. Iya. Iya. Dicontoh apike wae. Contoh apik ya. Ojo labene. Sik, halo Mbak Denko karo Mbak Lucy ki kudu sing hot no. Apa Biar hotnya? menggoyang YouTube Astabrata Medan dan menggoyang Sombron. Apa Banyuwanginan juga boleh. Ya ya ya. Tapi Mbak Yeni ki eman-eman lek ora bawa lho ya tenan. Oh, ngaten nggih. Iya. Apa langsung apa bawa manut? Iya, oh. Apa ki gelang alit napa gerajakan? Sinten? Nggih gerajakan. Spesial bawa. Wah, Mangke sing- coba sing ngadeg beksa le. niki. Ngadeg le. Ayo lek alah nyapa ayo ngadeg ini. Ngadeg. Ndang to. Ngadeg ndang. Ndang kok disawarkan Mbah Mudin mau ndang. Ayo ngadeg. Alah. Niku pemalu kok niku, Mbak. Alah ora oleh Astabrata iki pemalu ora oleh ngisini-sini. Ora Ngadeg. aja gedhekno kemaluan. Tenang to. Ngene iki yo ngene iki lho medeni sekali muni mak celeng. Ayo ngadeg le. Timbang kowe delokne kemaluan ayo ngadeg. Nah, cuman teh bagus. Loh, jangan meremehkan Astabrata. Elok enten sing saged mbeksa. Enten sing saged mbeksa. Enten sing saged pambyawara. Suarane yo Heeh, apik-apik. suarane apik kabeh. Mas Heru Elok apik. niki. Wah, nek kadung joget, wah jan kaya wong-wongan sawah. Kok malah
lungguh apa justru berdiri iki disoteng HP teng crentel kok. Kok yo. Lungguh ngene iki. Sapa asmane? Cemplon. Asli jenengmu cemplon. Karis. Oh, Aris. Karis daji laknat niki niki. Aris. Aris apa Arus? Karis. Aris apa Arus? Karis. Karis. Ya ini, Mas. Semester berapa? Semester berapa? Semester piro? Semester 5. Wah, luar biasa. Kok ora lulus-lulus deh kowe? Lagi awet to. Oh lagi. Kampusmu ngendi Cak Bagus? Teng UT Malang. UT ki apa? UT Malang. Universitas terbuka. Oh iso terbuka iki ning ndi kuwi? Lah kuliahe teng omah. Ora nek gedunge Mas, gak ono gedunge. Oh, alah ya. Iya, iki Mas apa mau? Jenenge Aris. Karis. Haris sih duwe pendono kok amen demoki ngene nyapa to Le? Ya cek genahno tak tekoni. Kok amen demoki ngene iki nyapa? Niku anggere ora didemeki sithik nang ngumbelen. Ayo jajal dibawani sik. Niki bawani napa? Monggo. Nggih. Jajal. Bukan Mbak Deni. Pamerno Mbak Lucy, awakmu cah tari sing hebat ngono lho. Aja ngisin-ngisini. Pokoke Tari apa lari? Mahasiswane sing mlebu Astabrata iki mahasiswa petingan pilihan. Nggih, moho. Nah, dibuka Mbak Yeni sik ya. Apa sampean sing buka? Sik to, dadi wong lanang sing gagah ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak lho. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah ora apa-apa, Mas yo bojomu kedaluarsa wae ora apa-apa. Malah wong ndang awet nom. Jeungan lho, Mas. Ya Allah. Malah curhat malahan. Konjuk loro. Tare urung wayahe ora usah bingung. Ora usah bingung. Nah, kaya Mas Akbar ki lho. Akeh sing ngenteni kowe ya oke. Sing DM aku Mas Cemplon nyuwun nomere ngono kuwi. Arep kon dadi pembantu. Apa? Nomor napa? Nomor HP to. Yo. Yo, jajal. Iki jenggleng iki jenggleng. Jegleng. Sik mu bawa siji nyengleng iki enek munyuk teko gendang jegleng sini. Jeglengen sik. Kamu tok pembuka tok. Pembuka iya. Iki bawa apa? Boten jegleng. Oh, jegleng. Ya Mbak Deni. Luar biasa. Wah, jan masyaallah. Iya. Enggak apa-apa, Le. Tunjukkan kebolehanmu. Kuda-kudane tari ngene iki. Iya. Wah, ngono lho. Diomongi yo. Contoh Mas Akbar. Ora usah wedi-wedi. Katokan apa? Lah iki. Oh, katokan. Atomu Kayak training mbokmu to, Le, mboke. Iki penyimbinge dalang Akbar kok katoke Puma iki. Tulisiane kok Pinocchio. Oh, sarung. Oh, sarung. Masalah pinter, santri kok padak nih. Ya salat. Kalau Sholat tok ya. Iya. Monggo Mbak Yeni. Ayo. Mampiat manyo. Pamerno Mbak Lucy. Wah, bagi ngono ki ra ngajeni pengendang polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Lah sampean winginane nggih ngoten kok. Oh ya. Aku sing salah ya. Sing nyontoni. Pisan kasih ora trimo aku gak trimo ki maju jengleng Mbak Deni. Mbak Culit. Majuane gek sing rada mempeng jengleng Mbak Deni ki sing ngroso. Suarane gandeng balambiangan. Ayo. Kowe kaya film horor sing dadi pocongan keton. Matelelor. Ndi ki musuhe ndi Mbak Jeren? Musuhe munggah Le, gandeng. Wah, kowe jere ngefan pol karo Mas Akbar dre wangi kok kene kok gale. Oh niki kenalan jenengan. Masyaallah nggih niki Sik aja medhon iki, Go. Aja medhon sik. Kayak kembar ya. Jejer. Ja. Iya. Masyaallah. Ayo. Awas salaman. Iya. Iya, masyaallah. Nggih, saliman karo nyanyi esem guyumu. Kena. Iya. Kowe
kembar iki percaya kabeh deleng niru lek mekrok padha. Waduh. Nggih, deleng. Hadap kamera. Alaman koyo bodoh. Jejer hadap kamera. Jejer Hadap kamera. Yo. Ya ta? Jangan. Piye kaya layang kumitir layang seta. Ki kumitire ki setane. Iya. Ki wayahe sapa? Jajal ki ya. Iya, Jajal ki. Ki sapa? Asmamu sapa? Dan nyekel mik to, nyekel mik. Kula gandhen Den. Iya, saka ngendi gandhen? Saking Trenggalek Kota Tempe Kripik menika. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyusulane numpak apa ki mau? Niki wau beto nyuwun sewu roda kalih sepeda motor. Ndereke Mbak Lucy ya. Mboten lah kula pancen wingi tasik ana sing ketilapan kalih kula. Wong wingi nggih kula nyelang mriku gek karep kula badhe kula balekke. Moja. Iya. Lah ngoten. Ning niki wau alhamdulillah Den. Nggih. Kula saged mriki niki wau jane ana gegeran kono ngen wonten Kota Adipura niku lho. Heeh. Niku rame sanget estumi. Nyapa? Aneng kono kan yo wah wong-wong batinku apa lek enek hiburan apa piye ta? Tibake mengke wah tabrakan gedhen. Mantar Aku yo teko mandek neng kono penasaran. Penasaran Den. Masuk kono. karo cemplon cedak. Aku pilih sing kene ya Den. Yo gak karo cemplon jejer. Sing pundi? Cemplon iki lho. Niki Mas Cemplon. Iya. Ateng mriku wis genah. Wah. Kalau dhuwur men ta. Iya. Aneng kono kula nggih, kula dulure. Nggih. Langsung ning kono kula medhon jegrek, kula dulure biyak kabeh. Blek tibake ning kono mang tabrakan. Wah, jan mengenaskan. Motor karo motor apa mobil aku kok ora roh. Menika asu alih kirik. Oh, lah yo tunggalmu arep cemplon. Oh, kali niki. Wah, iya. Ning alhamdulillah kula niku ngepen kalian jenengan. Jajal jenglenganmu kaya ngapa ayo. Oh. Ayo. Iki dites to. Nggih. Jogetmu piye aja ngisi-ngisini kowe. Arep pamer joget to ya piye? Walah, alah pada diunjuk deh. Ngomong yo unjuk ngono kuwi mau cet. Ngono. Coba gendaken anu sik dites sik aku ora percaya lek kowe pinter joget. Iya. Ada kendang ngono sik. Tuk. Yo. Lincah. Ayo, pelan kaya iki mau. Terane. Cemplon. Kaya Mas Gandhen. Alah, plon. Keprek piye? Ayo nek, anu kendang dangdut kita cemplon. Ayo. Kaya cak percaya lek joget le. Kendang dangdut. Rada cepet. Cepet meneh. Cepet meneh. Aja ngisi-ngisi Asta Brata. Cemplon aja ngisi-ngisi Asta Brata. Ayo. Coba. Cemplon, ayo nek. Cemplon. Alam saya. Ayo, kaya iki Bang, kaya Gandhen. Ayo. Cepet. Iki lho, gole. Gone iki lho. Sik, gak ora trimo aku. Sik. Kaya kucing golek mie emboke. Sik le, gak ngono lho le. Bokonge di maju mundur ngono lho le. Sok. Iya. Ndang diwarani ndang. Ayo pisan gas. Ayo. Ndang. Den, ayo. Dangdut. Yo. Nah, diwarani sing ngono sik. Duk. Kok kaya banci joget. Ayo. Pelan. Ayo. 1 2 3. Puter. Maju, mundur. Iya. Alah wis ora kuat. Wis muduna wis gak apa-apa wis yo. Wis ake aku. Aku nyawang ra mentolo. Tapi wis luar biasa. Luar biasa niku hebat. Kemajuan. Role Asta Brata kok iya. Nggih Mas Cemplon niku. Rol napa Mas Timi? Oh, rol. Oh, Pak wonten Kabel. ngeten to debus. Iya lho kowe ya iya ngono aku. Nggih. Kok kene. Kula jane kula kalian jenengan pen kali Den Akbar. Wah, jan. Priyantun kok baguse mboten jamak-jamak nggih niki lho. Saiki wis tamat tenan to. Tapi kula nggih tamat sakniki. Ning nyuwun sewu aku ya ora kalah to. Lho, jenengan persi lho nek ningali kula. Piye Den kowe? Kalah apane? Lho, tambah resik to kula. Lho. Resik apane? Lho, kula kan nembe wingi disuwuk ning ngene niki. Diparingi wedak lho. Niki wedakku lek roh rego larang. Apa? Panbo. Latulip. Panbo. Bajiret iki Panbo ngene Pak Mudin kuwi. Wonten turahan kok. Bawaan dagelan sobek iki. Ayo, terus. Arep duwite ilang, iki mah aja ilang nang duitmu ya. Mboten niki. Jajan bakso ora iso mbayar. Loh.
Pawaan sobek. Aman. Ayo, Dang, dijunglek. Ayo. Dijunglek. Terus. Kenceng sik, Wong kenceng sik. ngeram, dijunglek ngene, yo. Nyeram biai Nusantara Mbak Nusantara nih. Apa ganden ki enggak ngene iki lho, Le? Ngapa? Biasane iki dhek mumbul ping 10 barang kuat tok. Iki Baik. rong ngetokne katiasane. Oh. Pindo. Dak. Pindo. Jik, Ro, lu. Apa? Telu wo. Telu, yo, pisan kas. Yo, telu. Ya. Aku samar sirai cemplon kedugang. Iya, ora, yo, lanjut. Heeh. Yanyu wangai kulon kenang etan sakara lor lan kidul halasangkar kang kaliwiyat Blam biangan Blam biangan Aja takon senang hati sangga Ya. Yuk. tanah India gumelyaring ya teh. Ya. Wedah, nggo munjuk barang itu ya. Piye rasane jengkleng Mbak Deni piye? Rasane piye? Nyuwun sewu kula jane pilih sing cilik-cilik mi. Nah. Sebab apa? Cilik. Samene cilik sampeyan iki. Lah, apeme sing cilik? Angger-angger kok paling tidak kaya mbak-mbake kae. Aku lah ini nyuwun sewu Den. Nek maksudipun nyuwun sewu lho mi ya. Lek kaya mami, kaya Mbak sinten iki? Biasa, Mbak Deni. Biasa gedhi niku nyuwun sewu kadang-kadang Den gopok loyo. Padha karo bojomu. Ah bojo kula kan loyo pun kula suwoke. Ala banjur lek sing cilik-cilik ngoten biasane lincah. Ngene-ngene iki. Loh, iya lincah iso lho, wah durung ngerti. Rupamu irung nyeprok. Tapi kan setidaknya niku kan nek cara pilihan kula riyantune alit. Nggih, muga-muga entuke sing alit kaya Den Akbar. Lah, lek Den Akbar ki bagus. Lek kaya kowe iki bojomu ayu, pilihanmu ayu, ndang didongakne tanggamu ndang mati. Mergo bojomu arep dilusur. Kowe iki ambekane keborosen deleng to, Den? Ambekan lu irunge mbuk, ana ambekane kengawosene malah ndang ngentekne hawa ndang malah ndang mati. Ala kok iso malah kula sing mati dhisik ya. Aja ngene mati. Pak Mudin, Pak Mudin. Nek Pak Mudin lho, salahe teko kewenges. Ngapunten Pak Mudin. Mbah, Jan. Niku aku kajate napa to, Mi? Sekretaris desa niki. Wis tak sebutne kabeh. Wis ada dibahas. Daerah Loceret nggih. Ya. Alhamdulillah. Ya. Mbak Yu monggo, Mbak Cempluk.
Cempluk sapa? Lah buka. Denko. Enggak Denko mangga. Den Ya. kondang kowe iki. Terus? Taman Sari Nusantara, Pelampiangan, pelampiangan, kumalan di Taman Sari Nusantara. Pelampiangan, pelampiangan, kumalan di Taman Sari Nusantara. Oh. Pelampiangan desa saseneng nyebel aja takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun wis kalakan. Anjen tawara sepingane dikiru yara. Mati gede mati seger omya umbul sakarani. Nah. Oke, ya, mangga. Ya. Oh enggak, yuk, Mbak Lucy bersama Mbak Temi. Yo, joget ta Mbak Dani. Mas Gaden, joget. Mas Gaden. Kaya sapetil. Rajakan nyanyuwangi rahina bengi sing tau sepi. Lanang wadon hang nekani ngilyangake sosae ngati. Longgoh reng pasir-pasirian sembyur-sembyuran karedoan manuk-manuk seliweran lanang wadon Yandeng tangan ning pinggirnya, pinggir pesisir Rajakan. Bisik-bisik semayanan menteri janji goreng piara. Sirana bikin dengan kening asli piano wangian. Ani joget ya. Oke, Rio. Oi. Oi. Rajakan nyanyuwangi rahina bengi sing tau sepi. Lanang wadon hang nekani ngilyangake sosae ngati.
kasih Mbak Den ku Mbak Lucy duduk dulu. Matur suwun Den. Sik aja nunggu sik no. Dijogeti satu kali lagi. Ala kene napa? Ayo Dek Sinta jemeneng. Yuk spot ico, sing melok. Yo. Yo. Mangga. Hey. Kanggo penutup iramane langsung seragenan ninggal katresnan. Oh nggih. Anu Mas Ganden aja mulai sik. Lho nggih derekaken Den. Goro-goro kok tak unggahne neh. Mboten kula derek niki lho Den, derek pami. Ya, engko tak jajal suarane panjenengan. Goro-goro pengin ninggal katresnan nggih, Dek Sinta nggih. Oke, siap. Ya, nggo penutup areng season libukan. Langsung seragenan jogeti Mas Ganden. Coba kaya ngapa. Yo. Ayo. Suwun rena muga-muga Gusti ngijabahi kok kapan kembali bisa kumpul kaya nyuwun aja lali paweng uga mono nimas janji-janjimu aku kan setia satu tak enteni nganti sadari Sabar
baik wis apa janji balap demen kula Den. Ya. Iya, Den. Entekno. Entekno Mas, entekno. Entekno, yo. Yo. Sik mapan, sik mapan. Ya ya, aku ngomong iki mengke bar jamu kok. Yo. Yo. Aja lali. Baik, Iku biasa. Nunggu dulu di bawah ya. matur suwun Nanti Den. goro-goro tak jajal suaramu Nggih, lagi, oke? dherekaken. Ya, tak keprukan sih. Nak, piye Pandhawa syukur ditutupne. Sesaji raja suya. Weh, ngono ya, Mak. Cawe sesaji kang sinuwun surak sempyang bareng tumandang. Ya, Ukul sing dupa kumelon mangantar selaning grana